Nggih, kula. Jatahe kula niki. Iya, iki pomo ana request. Oh nganti Pak Bayan Putih niki. Monggo Pak Bayan Purwosuman, sabibaripun mangke nggih Pak Bayan Purwosuman. Iki ana pamdutan Kayuyon piye iki ana pamdutan. Kok nek saweran. Sing nyanyi kudu cah Boyolali. Mosok kudu to, Pak? Harus ini kok request. Wangel men to aku diangel-angel ngene iki. Lagu iki soalé duwe kenangan tersendiri. Oh, ngoten. Kayuyon iki. Niku ceritanya tentang apa sih, Pak? Kayuyon niku. Ya jenenge wong lagi kesengsem karo keindahan seorang wanita dadi iso kayuyon. Oh, kesengsem. kesengsem. Nganti Ning dueti nggih, Pak. Iki lagune dhewe iki pengen garang ngrungokke endahing suaramu lah ngono to. Alah, iki krungu pisan kuwi. Ya tatur. Lah ya kuwi. Ya dibagingi-bagingi Naisna. Yo. Akan wis. Ya, salah buri iki. Barang. Iya. Iya. Masuk. Kita lihat. Bener apa ora, Pak? Bener jane ning ya rada piye ngono ya Iki metune selawe tahun pisan. Iki janjane iki dilanggamke dhisik, lah nyemek biate lagi diseragenke keren-keren. Dilanggamke tambah ndodro aku. Lho, mat banget nek dilanggamke kowe iki. Ayolah. Gedene nggonku kasmaran ana
Jan tenan boyo lali wis ra ngujiwani. Iki pomo mau jane lho, Dek Pripun? Yayi. Nggih. Sing awal ki bait pertama ki dilanggamke Nggih. nyemekaing, terus sing kedua diseragenke udah sansaya tambah mudiarke wong tenan. Nggih, benjing diwangsuli Oh malih. ya, tak tunggu janjimu pokoke ya. Wis. Tenan ki Tur. Gedene nggonku kasmaran ana Nggih. Nggih sampun. Nggih.